Ngene iki terus engko mesti anu WA pake. Pak aku kon joget Jaipong Walang Kekek kudu ngising. Iya, heeh. Iki perlu digolekke guru ben privat ben saya apik. Ciri khas untuk joget Jaipong kuwi anggere kowe mendakmu apik, nuwun sewu bokonge diangkat nyang dhuwur mendak terus payudara, ngerti payudara? Hah? Jadi ngedet bokonge diangkat yang dhuwur, payudarane dimongalne ning ngarep niku ketok ciri khas Jaipongan. Ya jal joget ya gurune awakmu. Luar biasa. Ini patut untuk diacungi jempol. Ya, iki lali janjine pundutane Bapak Narji uga pundutane Bapak Agus Purna Jalan Berantas. Presiden papat sing kudu jumeneng lali janjine. Kaya ngapa ngadeg ana? Ya sapa sing dipatah? Biasanya ana Mbak Lilis, terus Mbak Luki, terus Mbak Widya karo Mbak Sulis. Yo ngadeg lali janjine dados. Mania!
Indonesia.